Sang Hyang Trisakti
Manyar-manyar dok neng dungkul wana alas tadi wana Kakang Prabu Sucitra kowe kuwi Nalendra ilang wibawamu ratu babar pisan ora duweni wibawa ning atase kowe nganake sayembara kok kowe pilih-pilih ning atase kowe duwe kekudangan lah kok kowe mban sindhe mban siladan Durna apa mangerti yo sing gawe sayembara kuwi kok Ratu Pancala Radya nanging sing gawe sayembara kuwi Yayi Gandamana kowe manuta Yayi Gandamana wae cukup sing iso ngasorke kridane Gandamana kukupen brunanku kukupen Drupadi
Anggen sak mancarsa lumebet wonten negaring Mancala Radya. Ingkang wigatos badhe mupu sayembara kinarya srana nggenipun badhe mboyong putring Mancala. Inggih menika pun Dewi Drupadi nggih Dewi Panjali. Paman, kula wonten dawuh. Kaslak boten sranta manahipun Kang Putra pun Gurupati. Enggal-enggal para sata kula kabidhalaken. Sampun kula piyambak ingkang majeng mupu sayembara campuh lan Paman Gandamana nanging para sata Gawa riyin. Mekaten. Nggih. Lajeng paduka anak Mas Gurupati kados pundi? Mereka ngantos para sata Kurawa mangke ketemper yudanipun. Ingkang putra pun Gurupati ingkang badhe temandang piyambak. Dur, yut. Ditata wadya balane le. Iki. Yo. Bujal yo. Gandamana dikruyuk yo. Pokoke kula mah bidal alon-alon nggih, Pak. Iya. Mlaku. Bocah iki aja diapil-apil wae. Aja diapil-apil pripun. Makane kula nek udut iki. Ora sah kokian gremsing tanpa guna. Budalna dur. Ih, wis tak kejawu. Yo, Ji, Aji.
Ya lah. Wih. Manganggro sesumbar katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya prananggana magawe prawira wang Paman Sengguni. Pripun kene? Mriku Paman Gundumana. Lah nggih, kula ngertos. Mboten sasok dadak ndunung-ndunung kula niku tratapan nggih. Tratapan pripun? Alah nganti kaya ora bening nggih. Nglebut bojone ya. Nah. Mbok cecuk meneh iki nembung mawon, Man. Olah cah dijurung tungkul kaya tadi kucarane. Aden. Mlaku. Wis wae iki ora. Paman Gundumana aku ngaturke sembahku aturu. Ya, Kurupati anakku ya. Tak tampa pangestuning pamanmu Mandura Jajah wae tampanana. Ya, tak gegem dadi kejimat. Surtayuda padha slamet. Ya, Paman. Slamet sewangku. Nderekke marang tindake Kakang Mas Kurupati. Durmagati padha slamet. Nggih, pokoke cupu, Lek.
Selamat cowanku lek udah ke suci apa bektiku katon ya lek. Ya, tak tampa Durmagati. Aku piye? Iki sampean ki nek di luput kalau Gandamana niku ya pira-pira njaluk ngapura. Aku njuk ngapura ning ketoke kaya kana sing ora ngapura aku kok, Dur. Wis ben. Ora nampa pambagi ora arjane Gandamana ora patheken. Kurupati. Ora dawuh-dawuh. Tak sawang para sata Kurawa rantak-rantak para Wadyabala mandi gendera. Ana wigati apa? Paman Gandamana ana barang. Ora sandata api-api ora krungu. Sampeyan sing anake sayembara dhewe. Tak kira wis ora bakal kemeran yen panane Kurupati tekan kene nggawa Kurawa 100. Mung arep mupu sayembara neter marang ketrimaning uripe para sata Kurawa. Kinarya bebana boyong sekare kedaton ya kuwi Dewi para Drupadi. Ya nek pancen wis tak antepi kaya ngono Kurupati marata jagi samata ing gati sawe gawe diri katokno budimu ketokno kridamu ora-orane Gandamana gigrik sartane ora-orane Gandamana bakal kasoran mungsuh kridane para sata Kurawa. Lah ya kek arep dadi kruyuk wae ya. Hati-hati nih. Weyo. Wah. Weyo. Mati, lolo merusot. Sabar to Paman Gandamana.
sadurunge Kurupati maju kae tak sawang padha urip meneh saka anggone tiba merga kasoran kridane mungsuh Gandamana parat kisruh tandangmu ning atas aku anake sayembara aku ndek kekudangan sapa sing iso ngasorake kridaku kuwi paling ora ya mung wong siji lah kok iki kroyokan walah parat menungso ora tatanan ya Kurawa tak mesthekake nek kisruh kaya mangkono tandangmu kowe ora bakal iso kelakon ngukup purunanku ya kowe Dewi Wuradrawati Pak gebrak Aji Bandung Bandawasa tiba bali dangkamu dewe-dewe warat Gandamana Katri gumulung mangrompak ing wadya Karadakara Karadakara reka kiri nyadong dawuh Kanjeng Koko Prabu Drupada ing Pancala Gandamana kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Walah kusik. Nek kaya ngene carane tandangmu ngamut-amut barisan kaya ngono kuwi. Wah. Ora wurung ora mung malah bakal gawe kucemas maning nalendring Pancala Radya. Lho nuwun sewu. Tandang kula ingkang katon lekas kula ingkang kados menika kula wau. Teka badhe damel kucemas manipun Gusti kula ing Pancala menika liripun kados pundi? Kusik kok. Kowe iki nayaka lho. Kowe iki nayakaning para jenegara Pancala kok cak-cakanmu kaya preman. Brangasan kowe. Nuwun sewu. Mboten satebi-tebi anggen paduka paring dawuh, Koko Prabu. Estunipun paduka paring dawuh nyandhek lan lampahipun kengarayipun Gandamana menika tartentu namung badhe nglepataken kenalekas kula anggen kula ngawontenaken sayembara. Ih menapa mboten? Wah, pancen lantip manggrahe tamu Gandamana.
Yo, yakin aku ki bingung. Aku ki bingung. Ingsun iki ora bisa metani sejatine anane Gandamana nganekke sayembara kuwi. Gegayuhan lan ancasmu ingkang mbok gayuh kuwi apa? Ih. Nyun mangapunten kula namung badhe nyembut dumateng kawibawanipun Nalindring Pancala. Awit nuwun sewu. Menawi sakmangke kasembadan turunan kula. Inggih. Pun Dewi Waradrupadi nggih ingkang putra pun Dewi Panjali. Mengko menawi kasembadan kawengku dening Jatukrama, kawengku dening tiyang kakung, kamangka tiyang kakung mriku namung tiyang biyeh-biyeh. Namung tiyang ingkang sak-sake menika ora namung badhe damel kucem asmanipun Koko Prabu Pancala Radya. Pramila wontenipun kula ngawontenaken sayembara menika kula milih lan kula milah sinten ingkang keduga dados mantasaning para satru ingkang keduga saged lan pantes mboyong lan mengku garwa kelawan purunan kula pun Dewa Drupadi. Oh alah Gandamana, Gandamana. Kowe iki wong sekti pengpengan lho. Ora ana sing iso ngasorke kridamu kejaba mung swarga. Ya sawargi Prabu Pandhu Dewanata ing Ngastina. Lah apa kelakon anakku Drupadi dadi prawan kasep? Apa kelakon anakku Drupadi wis tuwek, tuyuk-tuyuk, wis suwanen kabeh. Wis suwanen kabeh. Apa ya arep kelakon dadi prawan kasep apa arep kelakon ora ana sing iso mengku garwa lan anakku Drupadi. Merga ora ana sing iso ngalahke karo kadigdayanmu. Kang Prabu nyun sewu sampun ngantos kuwatir. Perkawis menika tartentu wonten ingkang saged ngasoraken kridanipun Kang Rayi. Awit kula menika namung jalma limrah. Sak sekti-sektinipun Kang Rayi pun Gandamana tartentu wonten ingkang saged ngasoraken kridanipun Kang Rayi. Walah, ya wis, ya wis. Gandamana, wonten dawuh. Ayo tak kanthi sak pejagong ning Kedaton Negari Pancala. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Pandhita peparap lamun Nalendra wenangan jejuluk nenggih Sang Prabu Baladewa. Ya jejuluk Sang Prabu Balarama. Parandening mangke kumesar wonten saklebeting manahira Sang Narayana. Kinarabak srimpi bedhaya tinala mangira alon. Swaraning karengyawan
Ya jagat pangestu Raya Batara jagat Pati Indra Jaladewaku. Adhiku adhiku bocah bagus Narayana. Kula nuwun wonten mangandika dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura iki Koko Prabu Semban kula, Koko Prabu Baladewa. Baladal. Kinandenan karharjan sawarmu ning Prajanegara Mandura, Narayana. Pikantuk berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu. Sawan kula wonten Prajanegara Mandura tebih saking rubeda. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkemangan bekti kula kunjuk Koko Prabu. Yo. Narayana tak tampa. Padmanaba, ora pangestunipun Kakang wae Tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi. Kakang Udawa padha slamet pratamu ning negara Mandura, Kakang. Tansah pinahing kawidadan ring Sambikala. Sawanipun ingkang abdipun Udawa sinuwun. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tampa tiba sepadha-padha Kakang Udawa. Prayogake lungguh. Sampun boten kirang prayogi. Kakang Narayana, aku ngaturke sembahku katuraya Kang. Ya Sembadra Bratajaya, lara ireng tak tampa. Pangestunipun Kakang wae Tampanana. Iya Kakang, tak gegem dadekake jimat. Prayogakna lungguhmu ya Kakang. Iya. Kaya ora kurang prayoga pratanipun Kakang. Lara ireng. Lurah Udawa padha slamet sowane. Gusti Ayu nganti lali ora basa aku. Mambu sate enak banget ya. Wong kok sing dipikir ming mangan wae mau sambat mergo ora iso udut. Lho tiyang urip nika paitanipun nudut kok. Tiyang urip menika saged dititeni nek wong niku urip mergo udut ngoten. Ha nek ora udut niku walah terus pripun ajeng mikir ngono. Ngampet sikik ya Kakang Dawa. Oh inggih nggih. Tak ngambu sate niki mawon. Narayana, kula Koko Prabu, aja kaget. Siat ditampi jiswane ning Prajanegara Mandura ing ora ana wigati. Aku mung arep ngrembug babakan kahanan Prajanegara Mandura. Kepareng paduka. Narayana, kula wonten dawuh. Ana ing negara Mandura iki Baladewa kang minangka wakil sarta suli ing Sudarma. Mergo ngene. Sak surute Kanjeng Rama Prabu Basudewa pun kakang ingkang lereh utawa lir gumanti keprabone Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingkang lereh keprabon. Mula kang mangkono pun kakang dadi wakil sarta suling wong tuwa. Kamangka wakiling wong tuwa kuwi wajib sartane diwenangake manata marang uripe para kadang sartane diwajibake maranata marang gesanging para kawula sak negara Mandura. Lah iki ngene. Sadurunge negara Mandura, kawulane sadurunge padha tak tata luwih dhisik aku arep nata marang uripmu. Gesangipun sinten? Uripmu ki lho. Oh, ingkang rayipun Narayana. Ya. Uripmu arep tak tata, kowe manut ya Narayana. Nuwun sewu. Sedaya pernatan negari Mandura kula menika nderek kemawon waton mboten alise saking angger-anggering kautaman. Wong kolemu aneh kowe kira. Lho, aneh pripun? Sing jeneng pernatan kuwi ora bakal nalisir saka angger-anggering kautaman. Ingkang wigati siadi manut marang apa sing dadi dawuh satane apa sing dadi pernatan ing Prajanegara Mandura. Mesti siadi ora bakal nampa pidana. Oh inggih kula sagah. Nah nek saku saiki negara Mandura arep tak para dadi loro, arep tak sigar separo-separo. Lho. Nuwun sewu. Negara kok badhe dipun sigar sepalih-sepalih menika liripun ngados pundi? Ngene. Kowe madheka Nalendra. Kowe madheka Nalendra, ora ning negara kono-kono, ora sak tak bedah negara ngendi-endi. Negara Mandura ingkang separo kuwi nggonen sarta gunakna minangka siadi jumeneng nata ning Prajanegara Mandura ingkang separo. Banjur pun Kakang nglungguhi Damarcana kedhaton negara Mandura ingkang separone. Ngono ya Narayana. Jagat Pangestungkara. Gleleng ngono undakane jagat Pangestungkara. Koko Prabu. Iya. Nuwun sewu. Menawi kula kadhawan kados mekaten nuwun sewu mboten kateges kula mbadal. Dateng dawuhipun Koko Prabu ing Mandura kula mboten sagah. Lho ora sagah piye? Kowe karo tak mokteke karo tak
kepenak uripmu lha kok ora sago ki piye? Apa iki mek arep urip ngrekoso terus? Mergo aku napa kabaran? Wis akeh banget wong sing andhake ning Baladewa. Bab perkara kowe lehmu beling. Ngaku saiki. Mudar konangan. Konangan ya wis ngkari ngaku. Inggih, kula beling. Kowe kulino begal, kowe kulino ngecu, kowe kulino maling. Iya. Kulino mlaku. Wis. Kurawa karo Udawa kok padha wae lho. Yen nuwun sewu kula sampun tau tate matur kelawan padukan Joko Prabu Baladewa. Bilih anggen kula maling menika mboten saking pikajengan kula piyambak teges bondo ingkang kula maling menika mboten kula ginakaken piyambak. Nanging kula ginakaken minangka gesangipun para kawula ingkang sami keserakat gesangipun lan ingkang kula maling menika tiyang-tiyang ingkang boten purun dana weweh marang sak kiwa tengene marang tangga teparone. Aku ngerti yen to caramu kaya ngono kuwi niatmu bener ning caramu sing ora bener. Ayo ngaku mawon kon leren mawon. Kowe meneng ngombangane tak sotrot wetengmu lho kowe. Weteng leh wong ngene mah disotro ki arepe piye. Nggih, menawi kula kadhawan leren kula badhe leren. Nah, ngono. Iki lajeng sakmangke kula kadhawan menapa? Iki ngene. Pun Kakang nampa pawarta beneta mbok bakul sinambiwara yen ana ing negaring Pancala Radya. Ya kuwi ana ngersaning Paman Prabu Drupada. Ana ing negara Pancala rikala semana nganake sayembara pinilih ingkang ora wigati mung milih sapa ingkang pantes lan sartane keduga bisa mboyong sarta dadi jatuh kramaning Dewi Waradrupadi. Ya kuwi srana ngundurake Paman Gandamana Narayana. Oh mekaten. Ya. Lajeng kersanipun Koko Prabu Baladewa kados pundi? Siadi manuta kowe tak dawuhi. Kowe geluta karo Paman Gandamana. Nek kasempatan kowe ngalahke karo Paman Gandamana, mengko Drupadi kukupen. Lho, nuwun sewu Koko Prabu. Iya. Menawi kula pun kemarangaken majeng anggen kula sowan parangaken menapa mboten? Ya, kasumanggake Narayana. Tatkala nerpa Kresna tan tulasa nyakra ret tanyakra resang Janawisu Nuwun sewu. Kula kok kadhawan palakrama mangka mupu sayembara. Kula menika mboten karep rabi lho Kang Prabu. Sik. Kowe mung tak dawuhi supaya rabi karo Drupadi. Merga wong arep madeg Nalendra kuwi syaraté siji palakrama. Iki. Kula mangertos. Iya. Nalendra tesih Jaka menika mboten wonten cariyosipun. Utawi Nalendra kok Dudha menika mboten wonten cariyosipun. Kula mangertos menawi paduka paring dawuh menika kula kinen madeg Nalendra srana kula kinen dawuh palakrama langkung rumiyin rak nggih ngaten to? Ya. Lan nuwun sewu sing karep lan kepengin kula dawuh kalian para Drupadi sinten? Aku. Pun Kakang. Ingkang dawuh kula kinen mupu sayembara sinten? Pun Kakang. Ingsun Arata ing Mandura. Nuwun sewu lha mbok panjenengan piyambak ingkang ngukup Dewi para Drupadi ki mawon. Kula mriku mboten dados Nalendra mboten patheken. Kula urip kula mbeling, urip kula nakal. Kula senengane begal ngecu, maling lan sak manunggalipun. Kula mriku sampun remen lho Kang Prabu. Lah nek kowe iki anak ratu mboyo paling ora ana wibawane. Nuwun sewu. Menawi kula mboten karep rabi, mboten saged pun peksa. Narayana, kula wonten dawuh. Nek siadi ora mantut marang apa sing dadi pernataripun Kakang apa kelakon? Kowe metu kaya ora tak anggap nek Kadang Nata ing Mandura. Lho, mboten pun anggap Kadang Nata mboten napa-napa. Iya to Kakang Udawa. Lah mbuh, lho. Karo aku kok ora kompak. Ora entuk udut kok. Aku memeng nek kon kompak. Lah ora entuk udut. Apa kelakon ana wiyaga kok ora amet-amet babar blas.
Aku mbedhuk kok nek putih cangkemku piye. Anggepe apa ora? Kula mboten purun kok Prabu. Kula mboten sagam menawi kula kadhawan jawab kalian pun Wara Drupadi. Walah, parat menungso ora tatana. Apa kakon kowe tak tundung minggat saka Prajanegara Mandura yen ora mung saka kuwi. Kejaba kowe tak tundung minggat saka Prajanegara Mandura, kowe bakal tak sia-sia uripmu kuwi. Bakal nampa pahukuman saka Prajanegara Mandura senajan to kowe ora dadi peranganing kawula negara Mandura. Kakang, mbok yo manut wae to Kakang. Rabi iki penak apa to rekasane wong rabi wis menengo wae kowe. Bocah ora ngerti ukara. Menengo wae kowe Bratajaya. Nah, bener iki sing diaturke Bratajaya iki. Bener apa sing dadi ature lara ireng wong rabi iki penak lho Narayana. Nggih. Rabi niku mung kari regetek. Terus munggah jlingkrik. Ora aneh-aneh lho kowe ora. Nuwun sewu kula paripaksa mboten sagah Pak Prabu. Alah, menungso ora tatanan manus maning jajalan. Narayana, wonten jawu. Ya wis ora apa-apa nek si Adi ora sago ora apa-apa. Aku ora arep nesu karo kowe. Aku ora arep nundung karo kowe. Ning rak ya prayogane neter marang ketrimaning uripipun Kakang lan uripe si Adi. Kemarengipun ayo gage tak kanthi budal. Oleh Prajanegara Pancala Radya mengko pun Kakang kang bakal mupu sayembara sartane si Adi Kuduga. Kelakon boyong marang Dewara Drupadi. Monggo nderekaken kemawon Koko Prabu. Ayo. Sutama Gusti Ong sasangga kasongan surya prabanya sumungsung keswa Ong Kakang Dawa kula Raden kok mboten gage bidal. Kok sik aku mengarep tak kowe mengarep tak jak ngrasani Koko Prabu. Ngono karo Kakang dhewe kok ya dirasani. Iki minggir. Nek iki ora minggir, engko malah apa sing tak omongke mengko tak aturke ngersane Koko Prabu. Ora aku ki wedi kok karo kowe. Kados pundi nggih? Coba to. Petungen Kang. Pripun? Wong rabi wegah, mongko arep dipeksa kuwi tinemu nalar apa ora? Lah nek kula tinemu nalar mawon. Rabi niku penak e. Wis tau rabi dereng ning ketoke kok penak ketoke. Pun kula nggih ajar titis-titisan. Ngawur anggepe apa ora? Ah, kula mbayangke wong bar ijab kabul niku lho kula tampi dawuhipun si A kalian si B. Kanthi mes kawin kasebat kula bayar kontan. Nah, bare niku ra mengkari suka parisuka. Andrawina. Mlaku-mlaku wis. Caedan ora ya wis. Sak ora-orane nglegani, Kang. Nglegani kalian sinten? Lho, Koko Prabu Baladewa kae mengko nek ora kelegan manahe mengko malah mundhak kabeh-kabeh diamuk keparengipun. Ayo tak kanthi budal. Wis tak kendhawuh. Aku piye Kakang? Wis kowe tunggu kedaton wae. Ana ning Taman Keputren. Ya wis. Ayo Kakang do tak kanthi budal.